Nyapu opo? Pak nih, aku krungu kok ana kabar karunia lho. Apa bune? Karunia? Iku no corona bune. Corona iki jane apa to? Corona kuwi ono bune. Virus sing penyebarane awet saka Cina iku lho bune. Lah rene numpak apa? Wah, kurang paham bune. Apa bune ambune iki kok tinor aku. Iki lho aku nyemprot virus iki lho. Virus? Ndelok obat apa iki? Oh bune iki pilek lho kok. Iki nambah-nambahi virus ae. Wah, Nyemprot. pilok tak kira obat e. Tutup bune. Pak nih, aku krungu kok enak kabar Smackdown. Smackdown kuwi gaya dhewe nek bengi lho. Malah bune iku beda maneh bune. Iku kebutuhan rohani. Iki sing dimaksud lockdown dudu smackdown. Lah lockdown iki opo meneh? Waduh bune, aku ya kurang paham. Jajan kok tak takono Pak Rete. Kon Bu. Nggih, monggo pinarak mlebet. Oh, alah Pak Rete ya. Panjang umur Pak Rete. Kalau salaman. Sombong meneh Pak Rete tak salamin Aturannya mah. corona kalau salaman. Oh, alah ngono to. Monggo dulu. Denaren Pak Rete kok rene nak opo? Iki lho arep pandung masker. Lah wis namung ngono kuwi kondi kok mbok ndom-ndomno. Iki sangka pemerintahan Desa Simo. Wajib gawe masker saiki. Walah, ngono to. Yo. Ki, enak disinfektan. Lah iki diombe. Ya ora diombe. Ora to bune. Oh, alah ya ora ngerti lho kane. Obat virus kok. Tak kira nek diombe. Ya tak kok Pak Rete ngono ben dijelasno ngono. Iki gunane digawe nyemprot gagang pintu, meja, kursi. Apa sing mudah disentuh tangan kok Lah iki disokne ngono. Ya disemprot. Oh, disemprot. Wis jelas bune. Wis. Iki Pak Re, jelasno sisan masalah lockdown lho kok smackdown emang iki. Lockdown kuwi ngono, gak oleh metu ning omah ae, gak oleh metu ning ndi pokoke ning omah lockdown. Oh, ngono. Ini iki gak oleh nonggo, gak oleh ngumpul-ngumpul. Nek ngumpul-ngumpul kayak jarak minimal 1 meter. Oh, alah gak oleh nonggo. Ora oleh. Pegamu nongga-nongga bune. Lah wong cara wong edok iki penggane nonggo kok. Lah iki carane nek nganggo ngene iki ya piye? Ya wis dibuka. Terus Ya nek tak nggone, ora iso. ora iso e. Ya ware ngono boleh teh. Ya, ngene. Wis. Ngene to. Saiki nek metu ning ndi nganggo masker. Oke. Pade maskere digawe ya, Nan. Iki aku yo gawe to. Yo yo. Ndi? Nek tak gawene. Bisa gawe ora iki? Yo iso gak koyo bune. Won ngaten? Nggih. Oh. Yo wis Pakde, Bode, sarene wis cukup, maka tak balik sik ya njem liyane. Cepamitan, alian-liyane. Ya. Oh nggih, nggih. Nggih. Monggo. Assalamualaikum. Salam. Nunggu ngomongnya. Tak cepet ya, ora iso bekang go ngene iki. Iya, gue tak cepat aja nih. Nih, gue iki dhisik ngomong Rete ning kene jelasno kok. Alah, tar iki takon ndak apa-apa, kaya tak terus. Takon iki takon ning ojo aneh-aneh. Ya kowe ndak karo Pak Rete karo sapa mah.